Irung kok diambung ora. Ah baliyane nek gelem gawe lindhu ya. Goregake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Rada seru. Padha jayanya budhek ngono. Padha jayanya budhek, Pak. Bagong, dalu Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebab apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Kula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Bisa ora? Aksara Latin ana pira? 6 likur, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J. Kok ming A U Z ki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo kowe. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus apa ya? Ana apa ya? Data sawala. Hah? Data sawala. Hah? Data sawala, Pak. Bar data sawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pritenan nang tasih pada jayanya budhek ngono. Pada jayanya budhek, Pak. Ah budheke iki rasa. Oh budheke rasa, Pak. Budheke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawata. Kok maguyu iki ngapae? Kurang seru ya kowe. Apa? Mawata. Hah? Mawata. Hah? Mawata. Mata tengah, Pak. Baliyane nek gelem gawe lindhu ya. Goregake ya. Lho. Irung kok diambung ora. Tak takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Petruk. Us. Anu Bapak guru. Liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak Guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak Guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan. Jos, Pak. Jos dengkulmu mlocot. Ora mlebu pirang dina tak takon. Non? Ora mlebu pirang dina? Seminggu, Pak. Ah kok ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu ki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mengke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu kono. Dereng, Pak. Lho. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan Simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune Simbah, Pak. Ming ora ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales.
Pak Guru iki rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajaran iki tak susulke. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter? Pengen, Pak. Pengen duwe pangkat, duwe derajat? Pengen, Pak. Sinau sing apik, sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. Apa wae? Ana caraka datasawala pada jayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan, rain, Pak. Nek deres, bres. Kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang. Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten sakaremu. Nggih, Pak. Bagong, dalu Pak Guru. Ora mlebu pirang dina? 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu? Mboten, Pak. Ana perlu? Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabe apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi. Musim penghujan, Pak. Enggak ada panas babar blas. Mula terus kan nganggo napa? Kancane nganggo seragam, kula ora nganggo seragam niku malu, Pak. Trima ora mlebu. Ketinggalan pelajaran. Sinau, Pak, murid teladan. Aksara Latin ana pira? Kula ngapalke aksara gedrek ya, Pak. Iso ora? Aksara Latin ana pira? 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G A Z. Kok ming A U Z ki apa? Sesuk sinau. Sesuk ta, Pak? Mengke mboten to? Ya mboten sinau. Nggih, Pak. Ya, aksara Jawa ana pira? 20, Pak. Apa wae? Unine piye? Wingi ketemu kula meneng mawon. Aksara Jawa unine piye? Wingi si aksara ketemu kula meneng mawon. Tonyo e. Lho. Iki murid kurang ajar kaya ngene karo guru kok wani nonyo ora. Kaya gareng ki mau. 20, Pak. Apa wae? Ana caraka. Terus apa ya? Ana apa ya? Datasawala. Hah? Datasawala. Hah? Datasawala, Pak. Bar datasawala pada jayanya. Hah? Pada jayanya. Rada seru. Pada jayanya budek ngono. Pada jayanya budek, Pak. Ah budeke iki rasa. Oh budeke rasa, Pak. Budeke rasa. Cah kok goblok iki kaya ngono kok ya ketampa lho. Nyogok, Pak. Oh. Bar pada jayanya. Yo, terakhir iki mengkari iki lho. Mawa ta. Kok malah guyu ki ngapae? Kurang seru e kowe. Apa? Mawa ta. Hah? Mawa ta. Hah? Mawa ta. Mata tengah, Pak. Mata tengah dengkulmu mlocot ya ora. Apa? Gareng dalem, Pak. Kejaba aksara sing tak kandhani karo kowe sing jeneng mata pelajaran kira ana mata pelajaran matematika. Nggih, Pak. Kuwi kudu tok sinau mergo matematika penting kanggo urip. Iya nggih, Pak. Hitung-hitungan mergo wong urip iki penuh dengan hitung-hitungan. Leres, Pak. 2 ping 2, 4, 6 ping 6, 36. 9 ping 9, 81. Edan cak-cek. 7 ping 3, 21. 21 sego 7, 14. Siji udo. Siji 0. Oh, kuwi utek matematika. Bagong matematika ya belajar. Belajar, Pak, kula nek dutangi ra tau nyaur. Oh, hubungane apa? Ora. 2 ping 2, 4.
Dia cak cerdas kok. 6 ping 6 papat. 9 ping 9 papat. Ora iki. Kok ming papat kabeh iki. Aku iki lek ngitung tekan papat. Bar papat aku ora ngerti. Ucah kok gobloke kaya ngono ora. Sae gareng dalem, Pak. Ana sapi. Nggih, Pak, ngertos. Ora usah nunekke. Sapi siji regane 7 yuta, nek sapi loro 14 yuta, modar ora. Sapi telu 21 yuta. Ana duren siji regane 60.000, nek duren loro 120.000. Hitung-hitungan bakal iku ora nek umpama kowe buka usaha ora bakal tuna. Siap. Bagong. Ana duren, njaluk, Pak. Nggo sike. Nggo sike. Iki pertanyaan kok njaluk. Aku lho seneng banget kali duren. Iya aku ngerti. Aku ya seneng ning iki pertanyaan. Ana duren siji. Nggih, Pak. Regane siji 60.000. Nggih, dituku wong. Nggih, Pak. Sapa sing nuku duren? Piye iki pertanyaane iki? Ngerti ora? Mboten ngertos, Pak. Gareng ngerti. Ngertos. Nah, cah pinter. Cah pinter. Sapa reng? Tukijan. Nah. Cah pinter. Kowe pas Tukijan tuku iki ning kono apa? Ning kono aku ngerti kok ya. Oh ya. Kok suwe-suwe kowe arep diakali aku. Gareng tak takoni rambutan sekilo regane 6.000 nek rambutan 17 kilo. Waduh angel banget Pak niku, Pak. Sing kilonane sithik-sithik mawon. Nek rambutan 3 kilo regane 6 ping 13.000. Pinter. Bagong rambutan sekilo 18.000. Usike regane 6.000. Nek rambutan sak wit regane Gareng iso ora? Saged, Pak. Piro? Oke banget. Lah iki sinau. Cah sinau iki ngene iki. Ngene gentenan ya, Tru. Gentenan piye? Aku dadi gurune. Oh iya. Ketoke kok kalahan terus aku arep. Nah, kana murid kana. Gareng maju. Nggih, Pak. Lho. Guru cengkileng kok iki, Pak. Wah, guru kaya ngono ki iso ditokke saka sekolahan gong ora ana apa-apa kok ngeptaki murite. Ah, tangane gatel. Oh iya. Gareng matematika. Nggih. Ngestokaken dawuh. Gareng matematika. Nggih. 3 miliar disuda 2 miliar pira? 1 miliar. Petruk ngati-ati, Truk. Iya. 3.445 diporo 4.445. Wah, angel banget, Gong. Wah, goblok kowe. Piro? Sithik banget. Iya. Biji 0. Ngati-ati lho, sekali lagi 0 ora munggah. Oh iya. Kok langsung ora munggah? Iki kan langsung ujian terakhir iki. Oh iya. Gareng ngerti bobote Gunung Merapi? Ngertos. Bobote piro? Ora umum. Pinter tenan. Kuwi cah cerdas hitung-hitungan. Petruk tau weruh kodhok? Ngerti aku. Ngerti. Kodhok kae nek melumpat sepisan lompatane 1 meter. Nek melumpat kali jembare 3 meter ping 3 modar kowe. Sekak kowe saiki ping 3. Salah. Siap-siap metu saka sekolahan. Kok metu? Wis ora iso jawab kok. Ping pira? Ping pisan. Lho kok ping pisan? Pisan nyemplung banyu blung terus renang ora mlumpat meneh. Oh. Cah kaya ngene kaya akale pinter ora. Dadi guru ora pilih se, ngono lho. Murid sing siji dikenai pertanyaan sing gampang, sing siji dikai pertanyaan sing angel. Pamrihmu mung ngarep kowe ngelek-elek karo aku. Heeh. Mengaruh dianggap wong goblok, dianggap wong bodoh. Pertanyaan harus sama. Murid A, B, C ini diparingi pertanyaan ya sing padha, ora beda-beda. Ngono, wong pelajarane ya padha, sing diwulangke ya padha. Iya ya. Heeh, dadi guru ku sing apik ora.
Oh kene. Oh iya. Oh kene kono wae ora apa-apa kok. Wis tatanane kleru. Oh iya. Aku kene kok pas. Iya. Ya ming dienggo anu kok reng apa praja-praja wong nyatane sowani ning sekolahan. Ha iya. Dienggo nglipur ati ning para apa jenenge iki siswa-siswa. Nek siswa-siswa kuwi wis do bali wis do turu iki asine cilik-cilik iki sing seneng ki guru-gurune. Ha iya. Ya wis ora apa-apa. Ayo tetembangan sing kepenak terus. Ya. Sore mau isih ana sing durung diaturake. Heeh. Sing klasik dhisik. Ya, sing klasik ya kena. Ngaturke apa? Aku tak nyuwun pambiyantune Mbak Ayu Purwalestari sing pancen ya suarane dienggo klasik ya pancen swara klasik. Ha iya. Ayu kok nembang begijikan iki jane ora wangun. Heeh. Suarane iki ya wis swara sinden tenan. Ha iya. Beda karo bojoku. Ha iya. Bojoku nek nyenggen suarane blero. Heeh. Mula ora tau takon nyinden. Ha iya. Tau ajar nembang malah aku mumet. Oh. Migren aku langsung ngantuk. Ha iya. Wis rasa nembang wis nang omah wae nampa dhuwit wis karo dolan aku yo. Heeh. Saking tresnaku karo bojo kok. Ha iya. Tau ujo pokoke. Heeh. Pokoke aja nganti aku ya ora diujo. Entek-entek ming kaya ngono kuwi senengane ora. Ayo Petro gek nembang Petro. Iya Mas Garing aja kesusu Mas Garing. Tak nyuwun sinom parijata. Aku lagi seneng sinom Petro. Ya ora apa-apa. Pun, Pak. Apik iki. Pripun? Sip tenan kuwi sesuk kowe nek melu aku. Kuwi nyandang nganggo ting slawir ngono kae. Nganggo sendok. Adake sing cendhok mau jenengan ki lho. Kowe aku nganggo sendok wis ana kowe panci sesuk. Nggih kene ki, Pak. Heeh, dicandali panci-panci harus cempe ya rowo. Pakan aku cempe. Niku nggih tembang simbah-simbah riyen to, Pak. Heeh. Ha iki ora dodopeni ngene iki eleke nang kene iki sing aku sing kowe apa ora sing mantar-mantar cilik sing unggang Mas Didik ngono. Pendelik Mas Didik modar. Mantar-mantar cilik sing nunggang blenek. Ngono kae. Iso ora kowe ayo. Montor. Nek anak kula mboten montor-montor Pak gek 2 taun. Ya nunggang sepur Montor. nunggang sepur kluthuk. Mboten saged nek sik niku Pak. Ha nek sing iso montor anakmu umure piro? Montor cilik sing nunggang blenek. Ngantuk liat-liat lumpudek ladek lumak gregep ning tengah kretek. Apik tenan. Kowe malah mbuh aku. Kowe cok dadi nyimpen tembang-tembang cara kuna-kuna ngono kuwi. Iya karang wong iki giri rusi jalmotan kena kinira lho malah entuk sinden sing iso nembang cempe. Aku seneng banget. Aku seneng banget. Heeh. Nek cempe. Nek cempe niku ora anak wedhus, Pak. Ha iya, kuwi mau lho tembangmu lho. Ya rowo. Ngono. Nggih ning dadi cempe. Apa? Cempo. Oh, cempa to? Cempo, Pak. Oh, Petro ya kleru to. Cempe. Lek. Cempe ya rowo. Pakanamu apa ya rowo. Panane nane no jamur apa? Kendel barat. Yo. Niku ra jamuran. Tak paling kok ming jamuran. Aku paling seneng nganggo kendel barat e. Terus nguntuk-untuk lemahke didekok nganggo sikut jluk ngono. Terus duyui. Oh, tak wis dapalke basa jenes-jenes ora. Apik tenan nyenengake tenan. Iya. Ayo. Saiki genti Mbak Lian. Mbak Lian ayo. Iki kiye presiden saka Kebumen kiye. Iya. Mangga Mbak Lian jumeneng mangga. Ditunggu maring para penggemar saka Kulonan ya saka Cilacap, saka Ciberem, saka Cilacimah. Ciberem iki ngendi ora? Omahe Pak Sukri Ciberem. Iya. Tulisan seragamnya beda dhewe maning. Nggih niki Jan. Kenang apa sih?
Jane simpun diparingi jadwal niki teng Dek Ayu kula. Heeh. Pun kula wacat. Terus tak tata niki klambine tek wadai kresek. Heeh. Terus Pun bleng pun dadi. Terus dikirimi melih teng Mbak Eka. Ujar kula pun tak wacan dhuwur dhewek pada. Limaca ming setugel kula. Aja setugel. Tuli kulinakno dibablasna sisa. Nggih mboten tekan ngisor niku ming setugel tok, jebule ngisore beda. Ralah. Rika sih ming setugel. Berarti ngisuk maning kudu tekan ngisor niku nggih. Kudu dikabehna. Nggih limaca kudu kabeh tekan ngisor. Iya kaya kowe dadi ora keliru. Tuli disawang ora kepenak maring mata. Ya. Kancane pada biru-biru apik-apik Rika ijo dhewe kaya kowe. Iya kebae niki biru lah. Untunge Rika kuwi duwe pasuryan ayu dadi ora patiya dicacat dening para pamirsa. Iya. Diapura. Sinden sing wajahe apik paling diapura, nek sinden sing kleru wajahe elek ya kudu dienehi paukuman. Niki kula mboten dihukum berarti nggih. Ora nyonge hukum. Isih gedhe pangapura inyong marang Rika aja kuwatir. Tulis saiki Rika kudu ngaturake tetembangan. Nggih kepripun? Cara apa nyonge manut? Apa cara Banyumasan apa cara ya wis pokoke nyonge manut marang Rika. Apa? Rika arep nembang apa? Jane sekali-kali nggih kepengin duet. Maring sapa? Nggih sapa jane sing cocok upamane lah. Maring Wiyaga. Nggih kena. Aja. Kok aja kepripun? Wiyaga tuh muni gegeden rumangsa. Nek diajak duet, tuli Wiyaga terus mengko WA-ne Rika terus tangtung ngarep ngapalna alasane ngapalnya syair lagu ning sejatine sana bab sing ora prayoga. Bagong wasis tenan omongane. Aja karo Wiyaga aja. Siji aja karo Wiyaga, loro aja karo Dalang. Oh iya. Lho. Mboten kalih Dalang. Nyong-nyonge ora gelem duet maring sinden, nyonge kapok. Mau panjenengan duet kalih Mbak Eka kok. Iya ya. Ya iya. Masa karo nyong ora? Mosok bar karo Eka karo Rika. Ya ora apa-apa. Aja kaya kowe. Kowe lindri. Kok nendang barang ki ngopo to ki? Bingung ngene. Aja sing duet lah, aja sing duet. Sing biasa bae lah kaya kowe. Sing tetembangane sing biasa bae. Tuli nyonge seneng maring tembang Rika sing nyong nangis gawer-gawer kaya kowe. Iya. Suritenan Nggih. Seniki? Apa? Seniki? Sukrebu. Meng muni sukrebu. Untune kok kemilap apa sih? Napa? Kae jenenge dibehel. Oh, dibehel. Kapan le ngecor? Lho. Dibehel kok kapan le ngecor ora? Dibegel to dicor wis beres to. Aja ngruruhi wong dikayani iki. Jenengan tuli dereng ngerti. Apa? Ya kasihate wong dibehel. Loh, kasihate apa sih? Ya ana lah. Garwane mboten dibehel, Mbok. Mboten. Lah, ngenjang kan dibehel ibune. Wis tau tuli bojone nyong tak kon behel. Kepripun? Tuli bar mangan gudangan ki cangkeme tukul werna-werna. Ana sledri, ana loncang, ana wortel. Cemantel iki. Ki sop kok ning cangkem sih? Iya. Lambene Bagong. Ya, mangga. Digawer-gawer digendong bisa gawer-gawer apane sih? Ya kira-kira napa nih? Ya nyonge ora ngerti tuh nyonge ora gendong kok. Nggih ngenjang praktek. Gendong putrane. Ngesuk-esuk anake nyong ngarep nyong gendong. Lah nggih, gawer-gawer nggih sikile lah. Gawer apa? Sikile. Iya ya. Wong sikile ora kena lindang kaya kowe.
Rina wangi dipun Geraji. Wis. Amudar. Kudang dijunjung Digeblakna. lan disawah Ya sing jenenge ngudang anak ki dijunjung karo disawang. Anakku ya tak anakku tau lho tak junjung tak kudang tak sawang ki mah girab-girab. Gila ro mataku wae ya. Lah matane iki diciutke. Matamu. Inyong nangis tulung-tulung Parikane banyu masak. Tiba napa Mbak Lian? Apa? Napa nggih? Lah apa? Napa boten nanten pamuduran malih niki? Wis ora ana wis yamene pada Niki. turu kabeh. Podang kuning mawon. Pudang kuning. Yen lewat aku kelingan. Lho. Maksudnya podang kuning iki mencok ning gubuk asmara. Kowe iki nek salah kok alasane iki gawe alasan kok. Heeh kuwi wong akeh kok podange kuwi. Heeh to. Sarombongan. Iya. Esuk awan karang meh padha itu. Ah iya. Nggih napa teng gubuk mawon? Apa? Teng gubuk nggih kenging. Aja kaya kowe. Tulis sinden ayu-ayu sabane gubuk. Iya. Podang kuning bae wis kepenak aja. Aja pindah ning gubuk. Kula Iya. mboten teng gubuk nek kula. Iya aja. Nggih teng Ora. pom. Hah? Tuli nek rikan nang pom, ki ana wiyaga sing sabane pom. Napa enten? Ana. Sinten sing sabane? Piye sing bonang penerus kiye? Kiye nek kalasan karo bojone nggawa sandangan Jawa saline nang pom. Nek wingi enten niku kru streaming sing teng pom. Ya terus turune nang sawah barang nek iya. Ya wis ya. Esuk awan, mangga. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluran golek sing sayang.
Iya. Waniku pamit ora krasan. Aku lek sing tak sayang. Mudah-mudahan tidak akan Oh, iya. yen nganti yo kang nyaman. Yang tak sawang mek kok ning lepan. Oh, oh. Ati keberangan Nora mendu ati kesan sayangnya Matur suwun, Mbak. Lian Lindu, Lian Sindu. Heeh. Lian Lindu. Ah, Mbak Lian nek gelem gawe lindu ya. Goregake ya. Wo. Irung kok diambung ora. Ora ana apa-apa kok irung kok disosrop. Seneng aku irunge gareng. Ha seneng ya dirabeni. Tonyo ye. Bagong yang ada apa-apa njur kekerasan sing digunake. Reng, apa? Kok malah sekone tak sawang kok bapak kok malah ngadep karo Ndara Kresna, Ndara Janaka. Monggo tak sawang kok pasuryane Sinu Ndarawati karo Ndara Janaka kok serius men. Serius piye maksude? Kaya wigati banget. Loh. Bapak kok nganti alise jengkrut-jengkrut. Wah ya ora memper, Tru. Wong jarak 200 meter luwih kok weruh alis barang. Kowe iki mongko wis tuwa kok kaya cethomen mripatmu. Ha iki minggu alasan supaya ndang sebo. Oh ya yo. Cuman ngersane bapak yo. Yo diaturake yo. Janing yaning talaka. Sritenan nang tasih